kurang 5 menit sowanku. Ana padukuhan sawah lor. Sowanku sinengguyung para kanca-kanca pangiketing pradonga. Lan Ibu Swarawati cacahe 4. Wayang gamelane apik. Gamelane ya prunggu, larase slendro, pelok bem pelok barak. Wayange yo jan cekek. Ora ketang keselan cara sala, ora apa-apa merayung. Ora kaya tak gambarke sowanku ana kene ing panuwun muga-muga para kadang sumitraku anggone bakal nanggapi anane nyebar dukut 1000. Majemuk muga-muga Bathara tansah paring pengayoman satemah besok wancine ngunduh woh-wohane ngemoi satemah hasile iso tikel-matikel. Ibu Swarawati 4 durung ngantuk wiagane ya baut kabeh. Sound sisteme ya lumayan apik. Coba tak ninting gamelan ben disaut karo Ibu Swarawati cacahe 4. Moji petis manis Opo sabun saung pose mandek. Coba Mbak Yanti. Yuk. Wentis manis. Yesu, saya selebegane sisan. Yesu, Yesu Petro nembang petis manis. Petis manis kuwi kecap. Aku yo ora keri gawe. Ben disaut karo Ibu Swarawati tembang cara kuna. Iris-irisan delolololo.
percaya kula gending dolanan niku cara kuna mesti do iso kabeh. Saniki ganti variasi. Mboten nganggo cakepan ning ming nganggo aksara. Wo. Wo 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 wo. Wo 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 wo. Maka Bu, ayo Mbak Yanti ya, sinden papat. Wes. Aku ki njaluk wuk kok tak kei wuk. Aku karo wuk wis ora. Anak wiyaga kuwi ya rada gayah. Saiki wiyagane kaya ngapa. Mboten aksara apa ning nganggo aksara mingkem eng. Ji ro lu. Iki dong apa nggon peteng-peteng kok hak hu. Sing nggon padang ya ngono, ora nggon peteng sing padang ya hak hu. Sing ngrungkut nggon gongke ya ngono. Hak hu. Malah ngisor dhuwur metu. Mbak Peggy ya. Ya su, ya. Ya su, hara arep keri gawe kaya Pedro karo Gareng mondar-mondar cilik sing nonggang montor cilik sing nunggang blenek upama montor ping cilik sing nunggang sing gender iki kepiye ya kira-kira nyebut apa ora kira-kira ayo lungguh liat liu ngantuk langnya langkung tengah rata mak geragap tengah kretek kinten-kinten enten apane kretek kok mandek trek groban walah ana gerobak mandek gerobake mamat napa Bu gerobake isi babi ambune rapati wangi ayo cetha babine wambine rapati wangi lha nek arep wangi ku ya mambu ki nggon sinden kuwi babi ya ledis ning nek sinden ku ya rada lumayan ning aku tahu cedak sinden malah ambune tengik malah tengik-tengik ayo Pak Gede cungir Pak Gede cungir babe mambu babi ayake babi nek jedar-jedir babine yo melu-melu jedar-jedir ndang anu babine jedir ki tek ning mambu Pak Gede ayo motore muni makno babine senggrang senggrang gedhing kuna babi wis iso dijak rukunan babine ngogrok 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 grok babi wis kena jak
rukunan sing becik gila mangsa menungsane kok angel. Luwe-luwe anggere rebutan milik wis. Guntukan. Oke Bu, Bu Siti Rahayu urut deh. Kang Gareng. Ketemu wong-wong candak kaya wong Uyak Durjana. Nek wis ketemu arep apa? Ya arep omong-omongan. Ngandhake apa? Ya ngandhake bab maju munduring jaman. Merga jaman saiki aku kowe wis urip ora jaman reformasi, era globalisasi. Ayo padha omong-omongan sinambi mengko nek wis rampung gelar kagunan tegese pinangka dadi serana njaga jejeg ajeging kabudayan kita. Selamat kowe Kang Gareng. Pamujimu syukur Bagong ya selamat to Gong. Ajeg ya sehat. Kejebule sehat ning ya ajeg lekere. Perkara babku ora tak takokke, sing tak takokke nggon kesehatane awak. Mergo wong urip ki sing baku ora kesehatane awak waras ngono lho. Ora aku ya wong uripku sing penting ki ya mangan. Wong uripku janji mangane apik tegese sing lek-lek mesti ning awak ya sehat. Kaya aku ki lho, Truk. Aku ki cicak ki mergo wis ora kurang gizi. Coba pikiran. Wong nyambut gawe rina wengi. Sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, kira mek arep golek pangan. Mulane aku wong uripku sing baku ya pangan. Cocok karo penemune Gareng apa ora kowe Gong? Ora. Nek aku ya sing baku ki ya kaya kowe Truk sehat. Yen wis sehat juk praja. Tegese praja. Praja ki pamane omahmu. Wah, omahe Pak Petruk dasare joglo. Petetane komplit kandeli gebyoke 5 wedono dasare kayu jati saka Gresik. Ana wong liwat kowe lunggone ngarep omah ngono wis kelamit Pak Petruk. Ora gisi praja. Ning ngarep praja kae nek awake ora sehat, gunane apa? Arep sugih pangan ning bendina lara terus mriksake terus piye kuwi, Truk? Mula sing baku cara penemuku wong urip kuwi kesehatane awak tegese sehat Gareng. Oh iya ya. Dadi wong sehat ki gedhe dayane. Makarya apa wae nek awake sehat mesti semangat. Nek ngono lho terus sehat jaba jero ora sehat. Apa wong edan jabane wutuh jerone ora sehat. Mula sehat ya lahire ya batine. Aja bang sehat lahir batine ora sehat. Kosok batine sing sehat ki batine sing ora sehat. Lahire kuwi ya ora kena kudu sehat ya lahir ya batine. Oh iya ya bener kandhamu Truk bener. Mula kesehatane awak gandeng aku karo kowe kuwi wong Jawa. Kudu aja nganti lali. Jamu Jawa ya go beres. Kaya nggonku kae, Truk.
Pekaranganku ki gandeng pekarangan wing cumpen kena tandurane ya warung hidup, apotek hidup. Warung hidup umpamane Lombok Terong. Pare tak tanduri ning pot-pot cilik-cilik. Warung hidup ana Lombok. Ana Terong kuwi warung hidup nek apotek hidup bangsa obat-obatan kunir. Jahe sak manunggalane kuwi empon-empon kuwi apotek hidup nggo jaga kesehatane awak ngono. Dadi wong Jawa ya ana obate gong ana jamu Jawa, ana gendinge gong ana coba tinggu pengeling-eling jamu Jawa. Pancen nyata godhong kates bisa gawe epes tapi goyang awak pria bisa ilang temu ireng lara weteng adas mulo waras mau gending dolanan sing mujangga piyai Jawa Timur jamu Jawa. Bagong iso apa? Walah. Kaya ngono wae tak takokke ro panjenengane iso. Toko dolanan, toko gending. Iso gongwe wasis. Piye? Pancanyata kasihate jamu Jawa. Godhong kates bisa gawe etes. Etes ki nek cara Jawa Timur pinter omongan, ora bocah kok le etes. Ki wasis omong. Cabe buyang awak mriyang bisa ilang. Temu ireng tambah cepet meteng. To, anggere Bagong usul ngrusak-ngrusakke larikan to. Ngendi ana temu ireng kok tambah lara weteng. Bagong ora bejiaji. Treneh nek temu ireng kena nggo tamba lara meteng yante iki tak kon ngombe temu ireng terus. Ben iso eng. Engko ben setel karo aku eng. Ya angel iki karang iki ya jan dilalah. Karang bocah iki mergo le nyambut gawe ora tau leren ku ora kepikiran ngono lho. Dadi kuwi jan kuwi ya mesake. Iya. Ya wis
sing baku wis duwe patutan siji, ya syukur nggo gantilane urip. Ha iya. Jamu Jawa iki mau. Ayo, Truk. Gelar kagunan. Sing baku aku kowe ana kene cegah pawuwon sinambi nyuwun marang Hyang Widiwasa. Muga-muga panungune para kadang-kadangku kene Gusti tansah angayomi lan ngijabahi. Ya. Omapan ana bali pedukuhan sing magrong-magrong. Ya muga-muga aku nderek memuji muga-muga bali iki dadi mupangat ya lahir ya batine marang para warga ana kene iki. Mula bali pedukuhan iki wis ana mula digunakake kanthi sak mestine. Iya, kegiataning pedukuhan. Iya. Malah iki mengko Mbah Dukuh sarep paripurna ling asta dukuh. Nderek bingah tesih sentosa. Kantun momong putra wayah tesih sentosa. Ah iya. Wayangan, Truk, gampang. Paripurna jek syukuran wayangan. Beris. Ah iya. Wingi wis guyon karo aku. Iya. Jemuan kliwon apa? Ngono. Ayo gendi aku pokoke gendi kowe, gandeng kowe wong tuwa. Babuh. Aku tak nembak. Engko kira-kira sing nyelirani sapa? Pokoke nek ora Mbak Peggy ngono ora gayeng. Ya. Sireng kira-kira slendro popelok. Coba. Tak nyuwun sinom parijata. Tuntunanipun tuntunan ingkang lampah utama kemawon. Ora menangi jamane dan ora tuntunan tumindak utami kemawon. Suarane mbladhek pirang-pirang bengi ajeg. Jamune gumun aku. Iya. Napa? Jamune iki anggere malah dong iki nyingkiri gedhang Ambon to rek. Iya, nek kae malah mangan gedhang Ambon. Lah nggih lah kesenengan kula monggo ngedhep kados ngeten nggih jan pripun. Nggih jan pripun. Nek ora mangan gedhang Ambon malah lemes. Lah nggih pengendange wae nganti pengin. Oh, duwe gedhang Ambon iki kok. Kalah gedhe ture. Kalah gedhe reng. Ora perkara gedhe cilik kok. Nek dipikir, wah ndek Mastri iki ketoke wong bleguk mung sak lombok kae. Neng pitados kok. Wandamu. Sak jae. Sing lanang seniman Ning kemau rada apik truk ning kuwur bareng gamelan Mbok Cepi. Sing rada cetha mboten samawi gamelan garingan Mas Tri coba. Ji rolu. Tasakuran iku cagah lek-lekan wayangan arang-arang sembakara gane larang. Kocor. Apik ya. Karang seni iki paribasane larang tinuku murah jinaluk ngono kae. Nek do ketrima kae pira-pira nggih. Pira-pira nggih. Pira-pira nggih. Nek do ora ketrima kae sementen wah lah kok larang. Meso isik njaluk disuda. Kaya gareng iki ketrimane ra jamak. Monggo nek wayang ora apik ning larang. Kandamu.
iki pitutur Kang Gareng. Iya, aku kowe iki ana Kang Murbolan Misesa sing dadi lantaran bapa karo biyung. Ning ana Kang Murbolan Misesa mula kudu pangetraping panembah marang Hyang Widiwasa, kudu ngrasuk agama suci, agama apa kang diandemi, ya ngono kuwi aja diowahi cak-cakane. Ya ming welingku pangetraping panembah, aja nganti luput mergo pangecaking panembah kuwi ana papat. Apa, Truk? 1 sembah raga, 2 sembah cipta, 3 sembah rasa, 4 sembah kalbu. Sembah raga kuwi kepiye, Truk? Sembah raga kuwi kowe nek arep manembah golek papan sing resik sandangane ya becik. Nek sembah cipta kuwi nek wis kowe gelem nyembah, aja nyembah karo kayu watu, nyembah karo panguwasaning Hyang Widiwasa. Nek sembah rasa, nek wis mantep ora mangruti ngal manembah marang Hyang Widi, banjur gaduk karo rasamu. Mula piyai kuna sing wis menep rasane iso ngendikake, urung kelakon wis bisa ngendika, wah sesuk arep ana ngene. Sesuk arep ngono ngene iki. Dina iki arep ana dayoh. Dina iki arep ana wiyaga teka. Ngajak obrol-obrolan. Ngajak dolan, mesti wis iso krasa mergo sembah rasane wis gaduk. Ya, sembah kalbu kuwi mudhun saka papan panembah. Aja muja gala karo wong liya. Nek kowe manembah mudhun saka papan panembah, muja gala karo wong liya, ora guna panembahmu. Mula pangecaking panembah patang perkara kudu aja nganti klera-kleru ngono, Reng. Ya. Insyaallah. Ya. Astagfirullah. Kapati. Waduh, kaya jaman biyen akine entek strume Kapati. Kersane dong lilir kok. Wah, apa ora nglilir niku? Lah. Lagi. Nglilir mboten niku, Dueng. Lilir mbayoki wau sare kok. Oh, nek kuling lilir ket mau. Mulane kula plesetke men dipernahke. Waduh. Intingane niku lho. Kok kira-kira prigel pernahke? Lampuh pengalaman nih. Wah iya, tuwa kae sing gedher iki pengalaman iki. Kulino lepas setang kok. Kulino dasare dalane dalan tol, dalan ring road bebas hambatan, pokoknya lepas setang. Iya ya. Ya ora ketang ya sak anane. Iya. Hamar pripun? Ayo lali to larikane. Kapati. Hamar. Mula-mula ya jeneng dalang iki mesti kambatane senggak ya werna-werna wae apik. Lah iya, wah jan. Nang eleke karep dalang ki jerah terus. Jerahe ora wani rabi sinden. Ayo padha ro kowe ngene kok. Kowe iki ya jerah. Kalah kendel wiyaga. Ya ora ya ben ta karo watake wong ki dhewe-dhewe kok. Iya. Ayo, kok ndak malah gedawa-dawa malah tekarken dindi. Bunga sing ora seneng dikira iya.
Monggo jane ya iya. Mas Puput nika lho. Ha pripun? Cilik jare minimal final pindho. Waduh. Napane niku? Lah ya. Aja didelok karo tata gelar. Lah nggih. Sing penting prestasine. Pol. Arep nek diitung ngono, diitung ki gareng ora dedek ora spiro dedek piadeke. Lah Ning nggih. prestasine. Kek nelaske pinten niku? Tegese bijine 6 Lah itu nggih. wonten prestasi, tegese bijine apik. Sae. Nggih, sae. Nafsu tapa Toko paring Wonosari oleh ngamal sing migunani kanggo sangu mukti. Gawe lawan ayune jati dadi dalan Mas. hati-hati aja senang rapi. Jan ki pitutur becik tenan. Mang baleni Pak Tri kaya ngapa? Gawe jati kacune lawang. Ayo jiro lu. Gawe lawang kayune jati dadi dalang sing ati-ati aja seneng rapi. Ora tak omong iki wis beres pokoke. Ya Gog, iya, ya terus iya. Kowe wis beres ya Gog, beres. Seneng rabi iki wong lanang ki anggere gelem loro telu nyemplung jurang kasangsaran tak kandhani. Oh iya kandhani kok. Luwe-luwe kowe kuwi terus abdining negara konangan Bapak Pemerintah PP 10 Cilaka. Ya. Tegese ora kena loro telu. Ya sing penting carane ta, Tru. Wandamu kaya ngono. Mula aku ya weling nek jeneng dadi dalang ya kudu sing ati-ati tenan, aja gampang kepencut. Monggo dalang ki tenan. Mula aku weling karo Mbak Yanti. Piye? Nek dadi sinden nek macak rasa apik-apik. Sebabe piye, Truk? Wiagane ndak rongeh. Nggih. Kejaba wiagane dalange ya ndak rongeh lho. Nggih, Mbak Yo kiwe ya melu rongah. Nggih. Niku rongeh pol niku. Masa sik seneng munggah medun. Ha nggih. Niku ora ketang ping klempoing. Kerian, Pak. Lah kok make riyen. Kula ancik-ancik. Lah lak ngoten. Hamba. Pemontor
Apa kuwi? Njuk ngebleh-bleh. Oh, suwuk gendhengi ya suwuk nyawane kuwi bocah kuwi. Oh, joget ora diukur karo kekuatane raga. Truk apa Bagong njuk semaput ya wis ben. Semaput malah meneri, malah ora rongeh atine. Gong lah isih urip. Tangi suntik mah. Mau wedi aku mang. Pijeti apa mang aku dipijeti. Ndak emu. Ngeterke sinden apa? Sapa jenenge? Oh. Anggere kon ngeterke sinden juk sehat saknalika. Iki wis sinom parijata, juk diteruske gending dolanan gudril. Lah iya. Mau dolanan iku seneng banget aku suwe-suwe gerupak gending grudil. Gudril. Iki nggo ngiringi tayub ya. Reng iya. Genti kowe truk ora ming ya. Nek aku ya sing kira-kira kepiye sindenan sing kepenak tur jogetane jogetan cekek corong Mataram ngono. Ya. Coba saiki Mbak Yanti tampil ke muka. Ben kepenak larase dadi menyura. Ya ya. Sinom rujak jeruk kaya ngapa? Menyura, Mbak. Wis menyura njuk terus dadi rujak jeruk menyura. Ha iya slindro. Sinom. Kira-kira ganti. Oh ya, sik iki selaras menyura sing kira-kira iso. Apa? Langgam-langgaman, dandang gula ali-ali. Lah iki. Coba dandang gula ali-ali kaya ngapa? Halus iki, Gong. Heeh. Mesti nganggo jenang iki. Jenang kula. Ya lu. Kelali aja. Halo. Taling iki mengko tibane. Mesti cocok wulan sukane. Kula betena. Kula betena melu. Emang ati. Iki apa terus lo terus di wulu. Lo nglegena lo nek lo disuku lu nek dipepet dadi le nek diwulu dadi li. Iso nulis Jawa terus nulis Jawa ki ya angel-angel gampang. Wong semen iki sing pinter dhewe ming sing gampang. Kuwi nulis basa Jawa, wo kondang. Miring mongko tulisane. Luwe sing kegong kae Jawa gundil wasis. Iya to, delok kok marak tulisane karya sastrane Jawa kabeh ae. Yen dadi lara ketok-ketokan ketok-ketokan kewala ngati-anti
besok apa bakal bali yen ra bali bejo kula aja mujekke iki sing apik Bali esuk wis percaya to nek wis jodoh Bali nek arep irat-irit ki nek ora jodoh yo pisah keletono segara gunung ki nek wis jodoh Bali aja kuwatir krek iki ya ngelingi apa-apa ditukokke apa tukokke iki pengen Bali yen Bali bejo kula ya buku rebab yuk Ngapa rek kowe kok mandek kok ngebleh-ebleh. Jare mangsa bodua. Tembang kok malah ngebleh-ebleh. Iya, Cing. Ngapa rek kowe iki mangsa bodua? Oh iya mangsa bodua, Mbak. Ya. Manu bodua. Ki ngopo? Wah, aku ya mbak melu. Melu bodua. Pilihanku pripun Langga mali-ali truk iki mau. Ya langga mali-ali sing nembang Bu
Marwiyanti Sri Rahayu. Ha iya. Apik, kondang tekan ketindi wah. Larise pol. Ha iya. Nyaingi denggulmu. Ayo sing urung oleh urutan nembang Bu Marse, ayo karo Bu Setir. Tembang apa truk kowe? Nah aku ya tembang ki sing kepenak cara kuna. Cineman Kambang sapa Bu Marse saiki? Jepi pelok barang sak menika. Wah iki. Peloke digunakake. Truk kali 5 kali 5 kupingmu lempoh gong Kupinge suwak. nggih karang kula niku anggere tanggal tuwa niki jan lempoh Nah. Putra priya Dayang Truna sayo setiane jalani lokong ketang rayang nyambut gawe rokancane ayo aja kerep nesu mandek gerek mandek misane muni setel meneh Raja
neruske gladhek glinding busu dirahayu. Lah iki kuwi njuk urut. Iya. Kinopita kanggo ganggu gak? Iki menengo wae Catra, menengo wae. Manuk-manukan ring saiki. Iya, manuk-manukan, Gong. Jabal, manuk apa? Manuk ampret. Unine prit. Manuk emprit, unine piye Gong mau? Prit-prit, pinter kok aku. Pating sruwit. Prit-prit. Calurut. Iya. Padha ambyuk, yuk. Padha ambyuk. Konangan bapak tani, bapak tani mingut-mingut. Parini asruh ki piye to, Truk? Mawut-mawut mergo polahe si manuk emprit ki mau. Ora aku ki karo manuk emprit ki jar sengitku ora jamak. Anggrono pari wis diawut-awut wis beler ora jamak. Manuk emprit ki wis manuke wing cilik beler. Nek entak-entaki reng. Iya. Iso nek anten manuk emprit mang tolak mawon mboten oleh. Anggar mencok ki manuk emprit. Ya, terus liyane manuk emprit, manuk apa reng? Coba. Manuk betet. Diet manuk betet.
pating cruwetet manuk bedet ki jari tat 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 tat. Nah. Blekok. Nah, iki gedhe dhewe iki. Manuk blekok. Wah, Nggon mun lagi. iya. Cucuk mepet teko. Mau uler kambang terus ke geladek glinding sineman reng. Genti kowe gong. Oh ya, isik pelok barang, isik. Nggo gak semangat. Aku percaya sedulurku kene iki ora kendhat gone gotong royong gugur gunung. Mula iso mawujud apa wae. Saya rukun. Gawean abot dadi enteng. Sing angel dadi gampang ki nek guyub rukun ana gending ana apa gugur gunung kala bis kuntul baris. Ayo kanca
monyet ki. Bocah dinengke ora eling karo wektu ya. Anggere geguyon wis ora eling karo wektu. Wektune iki wis ngoyak terus. Bocah anggere ana wiyagara sinden pating krantuk ora eling karo wektu. Kuwi mbang apa kowe, Drun? Kula wau jine manur kambang, glathik glinthing, Petro langga mali-ali. Kowe bocah sing kaya ember iki nembang apa? Anu, gugur gunung. Gugur gunung. Nggih, gugur gunung jamur dipa. Wandamu anggere ora sinden ayu-ayu ya gane apik kok ora eling karo wektu. Jane sindene sapa? Kuwi wong tuwa kok. Muring dandane bareng takon sinden jane sindene sapa? Wong tuwa wis ora layak rambut angger putih disemir. Rambute disemir terus. Tole nolo garing Petruk. Hae, galo Bendara Mundara Kawijaya rawuh ana karang kebulutan. Sajake arep ana wigati kang kudu diandharake karaku kowe. Lah kok kowe gojek terus? Ora gelem leren tak idak-idak kowe. Nggih. Asing marahi Petruk. Oh, lah ya kowe sing kaya belu buntung. Ayo disiba supaya mengko bendaramu karon sih penggalihe. Bangun